Jadi kenakalan remaja, kenakalan anak akhir-akhir ini itu karena memang dampak dari kenakalan kaum geram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyil Mustafa, wa ala alihi wa ashabihi ahli shidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziram min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang kita ta'zimi sesarengan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, bapak-bapak dari Mapolsek Ngasem yang sama-sama kita hormati, bapak kepala desa, para perangkat desa, dan tokoh-tokoh masyarakat sedayanipun ingkang minulya. Sahibi dakwah panjenenganipun bapak Rasmani sekalian, ibu Wati beserta keluarga yang berbahagia. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur sedaya jamaah ingkang kula tersenani, ingkang kula hormati, rahimakumullah. Pertemuan kita malam hari ini masih berada di bulan Syawal. Langkung rumiyin kula Anwar Zahid ingkang dhaif ngaturaken doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin kull 'amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi sedaya rangkaian ibadah ingkang kita tindakaken sesarengan wonten ing wulan Ramadan kepengker lan bulan-bulan serta tahun-tahun ke depan dipun tampi dening Gusti Allah. Oga pate amin. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk jumlahipun tiang-tiang ingkang meraih kemenangan gemilang, termasuk jumlahipun tiang-tiang ingkang kembali kepada fitrah, termasuk jumlahipun tiang-tiang ingkang dipun ngapura bersih saking sedaya dosa. Sabadane niku istihlal halal bihalal, ngapura-ngapuroan kalih sesami gesang, bersih dosanipun kalih sesami. Duribat alaihim dhillatu aynama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Manusia selalu diliputi kehinaan kalau tidak bisa menjaga hubungan baik dengan Allah melalui ibadah mahdhah, ritual hablum minallah, dan menjaga hubungan harmonis dengan sesama melalui ibadah muamalah
sosial, hablum minan nas. Hubungan kalih Allah sae, hubungan kalih sesami gesang nggih kedah sae. Ora digatekno malah demen telengi sing nyuguhi ngombe. Urusan kalih Gusti Allah beres, urusan karo sak podo-podo ya kudu beres. Dan anak yang solih solihah niku alqaim bihuquqillah wa huquqil ibad. Isok njumenengi api kewajiban sing dadi hak-hake Allah, isok njumenengi api kewajiban sing dadi hak-hake podo-podo kawula. Saapi-api ibadah sampeyan nang Allah mahdoh, ibadah ritual, tapi nek urusan karo sak podo-podo, ibadah muamalah sosial, seserawungan bermasyarakat elek niku ibadah mahdoh ing gua. Percuma. Taman salate khusyuk. Ketoke. Nek takbir sampai ngeses-ngeses. Allahu Akbar. Macane ya fawasi bil mission. Alhamdulillah. Rukuke nek merkungkung 90 menit. Sujud nyosop tok 130 menit. Poso bendino zikir nganti lambene njedhir. Wiridan turut ratan. Budal haji tiap tahun berangkat umroh seminggu ping 5. Iso ngomahe Mekah. Tapi nek urusan karo sak podo-podo elek, gua ibadah. Mulane urip niku nek pengen barokah akeh ganjarane kudu gelem apik karo masyarakat, kudu gelem urip apik kumpul karo wong akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bermasyarakat, urip kumpul karo wong akeh niku gedhe fadilahe, gedhe barokahe. Tapi ya gedhe resikone, ya gedhe dosane nek gak bener, nek gak tepak. Halo. Ibu-ibu kok enggak konsen sih? Bukannya ngedengerin kata-kata aku malah banyak yang terkesima memandang wajah aku. Perhatiin dong. Bu. Jenengan tenggengen iki perkara ngrungokno omonganku to nyawang raiku. Wong niku nek kepingin uripe barokah, kathah fadilahe, kathah ganjarane, ya kudu gelem urip kumpul wong. Tukang syuting ya pencilaan. Muncang ngantuk ndoweh ya disyuting. Halo. Pun siap ngaji napa dereng? Hidup bermasyarakat. Urip kumpul karo wong akeh. Niku gede fadilahe, gede barokahe. Nek bener, nek tepat. Tapi urip bermasyarakat, urip kumpul wong akeh, nek gak bener, nek gak tepat, ya gede resikone, ya gede dosane. Akeh wong apik-apik lho iso gagal. Ora sida apik ya gara-garane kumpul wong. Ayo to Bu sing rumangsa wong melok muni wong ngono lho. Ana wong api-api iso gagal ora sida apik ya gara-garane kumpul wong. Ana wong amal wis bener lho iso malah dadi salah ya gara-garane kumpul wong. Ana wong ibadah jane wis ikhlas iso buyar ikhlase entek ganjarane ya gara-garane kumpul wong. Conto nggih, conto. Ana masjid dibangun. Ten ngajenge masjid niku wonten plakat, papan pengumuman ageng. Tulisane cetha, mohon sumbangan dana seikhlasnya atau mohon bantuan material seikhlasnya. Lah masjid niku erek karo omahe sampean.
Terus meneng-meneng sampean nyumbang semen 100 sak. Lah lumayan toh nggih. Seorang ngomong sapa-sapa, cuma metuki ketua panitia pembangunan ngono ae. Gak kandha sapa-sapa, pancen sampean yo ikhlas lillahi taala. Apik niku. Sampean bar nyumbang semen 100 sak nggone masjid niku lho. Lah kok terus eneng tangga teko nomae sampean. Tanggae ngonokno sampean ngene, Mbak. Sampeyan iki lak ngerti Mbak ana masjid dibangun. Lah sampean iki sugih duwite akeh. Mbok melok nyumbang semen ngono lho Mbak. 5 sak atau 10 sak kok ya lumayan. Aja meneng ae donya mbok tumpuk-tumpuk mbok klumpukno lho nggo apa wong mati ora digowo. Sampeyan niku sugih kok nang sedekah mumpung ana kesempatan. Aja meneng ae. Terus pundi sampean nek dikonokno ngoten kalih tangga, kira-kira sampean cerita nek bar sedekah semen 100 sak terus sampean meneng ae. Cerita apa meneng ae? Meneng wong sambung kok. Wong ikhlas ikhlas kok. Kan ngerti nek cerita ganjarane entek, tapi nek meneng ae ganjarane tase. Akhire sampean meneng gak cerita. Sampean cuma nyauri ngene, ya sampean dongakno Dik, muga-muga aku iso dadi wong loman. Nek kok tanggane nyaut, loman ora usah donga. Nanti gadgetno, nanti tak tokno. Diwas didongakno sampai lambe dawir nek ora mbok tokno ya ora iso loman. Medhit tok diterus-terusno, pi dadi apa kowe? Terus pundi nek dikonokno ngono, kira-kira cerita nek bar semen sedekah semen 100 sak to meneng? Cerita apa meneng? Ya mbrodol. Nek cerita ganjarane entek, lek meneng kupinge panas. Akhirnya yang merucut nek ngomong ya aja nemen-nemen, kok ngotot tem kaya ngono. Anggitmu aku ora mikir tapi yang ngono ku delok kae nang ngarepe masjid ana tumpukan semen 100 sak e anggitmu sedekah sapa? Kae sedekahku. Ini orang ngantil takut dengan ketua panitia ngono lah. Sangkingannya aku orang ngomong lah. Kue ngono kok saya yang brodol. Entek kaya wes ganjaranku. Nanti urip kumpul wong akeh niku nek gak hati-hati padha karo numpuk do. Jawab to yo. Urip kumpul wong akeh niku nek gak hati-hati padha karo gedhekno do. Mulane slamete urip ya urip dhewe, ora usah kumpul wong, ya ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah tangga. Urip ijen nang tengah ora-ora dadi ketua suku blekok. Nemeneng e dhewean, kok akhire terus mati-mati dhewe. Bapak Ibu nun sewu nggih, senajan urip dhewean, urip ijen niku luwe slamet. Tapi Gusti Allah seneng nek eneng wong nang iso sabar urip kumpul karo wong akeh. Gusti Allah seneng nek ana wong nang iso sabar hidup bermasyarakat. Saking senenge Gusti Allah sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten, la an syabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sana. Kayak kok mantuk-mantuk sing ngerti artine? Hah? Urung ngerti kok mantuk-mantuk. Ngantuk-ngantuk kok matane meloro. Nek urung ngerti ya aja mantuk-mantuk bingungno sing ceramah. Saman tak kandhani ya. Penceramah masih jamaah, ki tujuane kanggo ngukur tingkat kefahamane jamaah. Lek jamaahe wis paham, ora usah dibolan-baleni, dilanjut keterangane, materine ben oleh akeh. Lah nek jamaahe urung paham, oh perlu diulang, perlu diperjelas keterangane. Ngono. Lah penceramah kuwi ngerti jamaah wis paham ta urung, teko sikape. Nek sikape mantuk-mantuk, oh berarti wis paham. Lanjut ae keterangane terusno. Nek urung paham biasane kan domblong. Lha iki mang aneh wong aku lagi maca arepe urung tak artekno kok ana mantuk-mantuk, bingungno wong. Tulung bro ya, nek goblok ora usah maca pinter wae. Bingungno wong. Lah sing bingungno tatanan masyarakat iki wong goblok maca rungokno to. Sing bingungno tatanan iki wong goblok maca pinter, dianggap pinter nyatane kok goblok, dianggap goblok macake kok kaya wong
pinter jubahnya rangkep itu sorbane dawane 2700 meter entas bae gede-gede ora teko kayu tas bae wong kelopo direnteng-renteng bau kana kitab kuning ya aku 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 bingung no wong ketoke ya tokoh masyarakat tapi lek nang pengajian ya ora tau melok nyumbang balas nek rapate usule akeh ngono kene ana acara lungguh ya njaluk manggon kursi sing empuk. Kenekan ya ben minggat ta wong ngene bingung. Artine ngene. Sampeyan iso sabar urip kumpul karo wong akeh sak jam ae lho. Kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase 40 tahun. Tak baleni. Sepurane ya kudu dibalen-baleni soalnya ngomongi wong sing ora patek cerdas. Sabar urip kumpul karo wong akeh sak jam kuwi luwih apik timbang ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 tahun sak jam nek 2 jam 30 tahun nek 3 jam 120 tahun nek 4 jam 120 tahun nek sedina suwengi 24 jam akeh tahun nah kesuwen ngitunge kok. Nek sampeyan iki lho, wis pirang-pirang tahun urip kumpul karo wong akeh hidup bermasyarakat. Lah sampean iso sabar. Sak pira ganjarane sampeyan? Sing diarani umur barokah. Umur sing akeh kebagusane, umur sing akeh ganjarane. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekone nah jadi umur barokah niku mboten kok umur sing dawa sampai ramati mati mboten ngono rata-rata wong iki kepengin umure dawa ngono nggih napa nggih cara keturutan tenan yo tambah bingung umur nang sampai 190 tahun uang ini mudah tua, yo mudah apes. Dunia tambah api, tapi meripat yang belereng. Neng cawe itu mindur-mindur liwat masih kier-kier ni. Sound system enak celing kau yang ini kau budek. Cahwat yang rakwat gelawat. Apa yang opon ke dawan umur? Hui, hui. Umur barokah niku umur sing kathah kesaenane, kathah ibadahe, kathah ganjarane senajan umure pendek. Umur dawa nek ibadahe mok saithik, ganjarane mok saithik, kesaenane mok saithik, ya ora barokah blas. Pancen sing paling apik ya umure dawa, kesaenane kathah, ibadahe kathah, ganjarane kathah. Tapi padha-padha timbangane umur dawa, ganjarane mok sakthik, kesaenane mok sakthik, ibadahe mok sakithik, antukan umur ndek tapi kesaenane kathah, ibadahe kathah, ganjarane kathah. Bapak Ibu, kula nek gambarno umur barokah kuwi kaya dompet. Dompet sing apik ora kok dompet sing dawa-dawa. Ora. Dompet sing apik kuwi dompet sing isine dhuwit akeh. Walaupun dompet ndek kan ra mesti to dompet e. Kadang ana dompet ndek tapi isine dhuwit bek mentek-mentek watos. Bedah metu suarane cethok. Ana dompet dawa 4 meter. Tapi ra eneng dhuwike nyampluki wong liwat. Wong-wong ya do sambat apa Mas kedawan Mas nyampluki wong. Dawa ya dawa Mas tapi aja dompete ya apamu ngono lho Mas dawakno. Mok menang dawane tok. Sing wedok ya gremeng apa mok oleh dawane tok. Ora imbang dawa tapi melur ngono. Nah, saiki sampean nek pengen apa sing mbok guyu ki? Oh melur mau to. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Dilanjut. Nah, sampean nek pengen uripe barokah, umure barokah,
kudu sabar urip kumpul karo wong akeh. Lah sing dimaksud sabar urip kumpul karo wong akeh niku yok napa? Bapak Ibu para jamaah, sing dimaksud sabar urip kumpul karo wong akeh niku sabar ngapii wong apik, sabar ngapii wong elek. Iki desane apa to iki? Sambung nggih. Sing dimaksud sabar hidup bermasyarakat, sabar kumpul wong akeh niku sabar ngapii wong apik, sabar ngapii wong elek. Sabar ngapii anggota masyarakat sing apik, sabar ngapii anggota masyarakat sing elek. Soale masyarakat iki wong akeh macam-macam, ya ana sing apik, ya ana sing elek. Banteri to masyarakat iki wong akeh macam-macam, ya ana sing apik, ya ana sing elek. Lah nek masyarakat sambung kene sing apik ambek sing elek jelas luwih akeh sing jadi ana wong apik diapiki, ana wong elek di diapiki. Niku jenenge sabar hidup bermasyarakat, sabar urip kumpul karo wong akeh. Sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Mulane lek ana wong apik ayo diapiki, lek ana wong elek ayo di diapiki. Diapiki karo wong ayo mbales api, dieleki karo wong ayo mbales kabeh. Ayo mbales api. Wes, ora ngurusi jawabanmu. Ngene Bapak Ibu ya. Ngapiki wong apik kuwi gampang. Kabeh wong ya iso nek trimo ngapiki wong apik. Sing angel ngapiki wong elek. Nek gak wong sing asli apik tenanan, ra ngarah iso kon ngapiki wong elek niku. Ngene apa nggih? Misale Bu ya, sampeyan wis berusaha apik karo tangga, tapi tangga sampeyan ruwesek nang kelakuane elek, brengsek, sreking. Petuke sampeyan takoni ya melengos. Sampeyan nuli salam jawabane ya. Sampeyan duwe apa-apa ya sampeyan teri, sampeyan kei, tapi lek dhewe duwe apa-apa balas ora tau ngekei sampeyan. Enten mboten sing tanggane ngoten niku? Wonge ya teko. Wonge nganggo kudung rupane piye? Ngono ku nang sampeyan ngapiki terus yo angel. Mulane ngapiki wong elek kuwi angel. Sing iso ya mok wong sing asli apik tenanan. Woi. Dadi wong nek asli apik tenanan, kuwi wong apik diapiki, wong elek diapiki, diapiki wong bales apik, dieleki wong ya bales apik. Kaya uyah. Uyah niku asin. Sapa ngomong wis suwe mau? Nek baleni neh tak jahit lambemu pisan. Wong aku ngomong urung bar nyelethok. Uyah kuwi asin. Wong sak donya ya setuju ngarani nek uyah kuwi asin. Wong sak donya sepakat ngarani uyah kuwi asin. Soale uyah kuwi asine asli. Buktine uyah kuwi diasini ya asin, senajan gak diasini uyah ya tetep asin. Uyah ora tau mikir. Ora eneng uyah kok prinsipe aku nek diasini ya asin, nek gak diasini aku ya moh kok asin. Kuwi uyah kudungan kuwi. Eneng kadang-kadang wong prinsipe ngono. Aku ki apik, Mbak, nek diapiki. Apa diapiki aku ya apik, lah nek gak diapiki aku ya moh kok apik kok nyimut. Wong ngono ki urung apik, cuma wis pinter ngomong. Halo. Saman kudu ngerti. Ibadah sing diterima karo Gusti Allah kuwi ibadah sing apike asli. Nek palsu ibadah apa ae gak diterima kalih Gusti Allah. Ibadah amal sing payu nang ngarsane Allah niku sing apike asli. Nek palsu ora payu. Wonten donyae ngoten rata-rata barang donya iki sing payu ya sing asli-asli. Sing palsu biasane ora payu. Jawab. Sing payu biasane sing asli, nek palsu biasane ora
payu. Contohnya KTP sing payu ya KTP asli banteri to cah. KTP sing payu ya KTP asli, ijazah sing payu ya ijazah sing asli, kiai sing ceramai payu ya kiai sing asli. Nek palsui kadang-kadang payu, tapi ya ora suwe rong wulan wis hilang dari peredaran. Palsu kok. Obat-obatan ini nek palsu mesti ditarik dari peredaran. Kiai palsu ya tarik dari peredaran. Ceramah ora ngira awet. Ngaji ora ngira awet, pondoke ora ngira awet, wong palsu kaya yoyo. Duit sing payu ya duit sing asli. Ya walaupun kadang-kadang ngono, sing asli lo tambah gak payu, sing payu sing palsu. Contohnya untu. Untu ki aneh. Sing asli lo tambah ra payu, sing payu untu palsu. Ana wong untune bogang. Moro nggone dokter njaluk ditambal, Pak dokter untu kula sampean tambal. Karo dokternya dikandani, ya untumu tak pasangi untu asli ya. Kaget wonge. Kok enggak ada Pak dokter? Iya, tanggoku gak ingin mati. Untune protol urung tak balekno, Cek. Lagi tak pasangi nang gone, emoh kok ngono. Ayo dadi wong sing apike asli tenanan. Halo. Bisa dilanjut? Nah, kula sampean ki iso apik iso elek tergantung atine. Nek atine apik ya dadi wong apik, nek atine elek ya dadi wong elek. Banteri to bu nek nyaut ben ora ngantuk sampean. Nek atine apik sakujur awak ya dadi apik, nek atine elek sakujur awak ya dadi. Nek atine apik ngomong sak ngomong ya apik, tapi nek atine elek ngomong sak ngomong ya elek. Wong ini atine apik sak polah tingkae apik, tapi nek atine elek sak polah tingkae ala inna fil jasadi mudghah idza sulhat sulhat sairul jasadu kulluhu wa idza fajadat fajadat sairul jasadu kulluhu ala wa hiyal qalb. Ndak cepeti wong tak waca arang-arang kaya ora ngerti ya kok. Ngene lho bro. Wong iki kaya botol, nggih. Botol niku bahasa Inggris e the gendul. Sak karepku sing ceramah aku kok. Piye maksude wong kok dipadano ambek botol? Ngeten. Botol kuwi nek kapan jero isine minyak wangi, sak wayah-wayah bocor, ndrabas, mesti mambu wangi. Mergo jero isine minyak wangi, tapi botol kok jero isine batang. Sak wayah-wayah bocor, ndrabas, mambu basin, soalnya jero isine aku ora melok muni lho ya. Baleni, baleni ben cetho. Botol iki kapan jero isine minyak wangi? Sak wayah-wayah bocor, ndrabas, mesti mambu wangi, soalnya jero isine minyak wangi. Tapi botol kok jero isine batang? Sak wayah-wayah bocor, ndrabas, ya mambu basin, soalnya jero isine. Wong iki delok teko omongane wis ketara apik elek. Uang ini hati ini apik, merucut dari omongan ya apik, tapi ini hati ini elek, merucut dari omongan elek. Toro hati ini apik, petuk uang ya nyopo, salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi ini hati elek, ngono ku refleks kok, petuk kancane cuk ngono. Sepurane kula omongane kasar. Sampeyan lek pengen sing halus ya kapan-kapan ngundang kiai bangsa halus. Ya demit to begecil ngono undangan. Kula kasar ngene iki siap resiko kok dilokno ceramah kok kasar men. Siap resiko, paling resikone ra diundang nehno kene. Ra popo golek nggon liyane. Bingung ngene antrine ya taun-taunan ya. Lho. Ya aku mbakno ngene mengharumkan Bojonegoro aku. Takono no luar Jawa, luar negeri lebih dikenal Anwar Zahid timbangannya bupati. Anggitmu ini kita mengharumkan Bojonegoro, tapi ini kita pemerintah daerah yang rata nyumbang apa-apa balas ini. Wian yang mantan DPR yang meneng aja. Kebian saya jadi DPR yang melete ini rakaruan kebian.
Saiki mbak aku ya ora ning apa-apan kok. Piye aku gak biyen tau dolan nang omah ora patek direken kok. Nek jaman nggone PKB gak biyen kae anggite ora tau ngono kowe. Kerungu kawan Kunar Nur Hadi koyo iya iya. Saiki alah tibae yo mek ngono ae. Ajur yo wis sapa sing gelem sambutan gak mang. Ben tambah terkenal, Bro. Ben nyalon neh dadi neh ngono lho. Ngene iki padha karo kampanye ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko kula iki mbak nang ngeten-ngeten iki ya sarjana, Bu. Artine sarungan saja kemana-mana. Aku diarani kasar apa-apa. Kasar ya ora kabeh elek. Alus ora kabeh apik. Kadang-kadang alus tapi ya nyilakakno. Kadang-kadang kasar tapi yang manfaati dibutuhno. Halo. Barang halus ora kabeh apik, kadang halus tapi nyelakakno. Lumut ya halus, liwatine jlungup wae. Parut ya kasar tapi ya dibutuhno karo ibu-ibu. Nggih napa nggih? Kasar-kasare parut ora ndadekno mrucut tambah ndadekno lulut. Apa maneh kasar-kasare janggut? Ora ndadekno merengut malah ndadekno ngrakut to. Apa maneh kasar-kasare kancut? Nekakno manuk kutut. Ngene. Wong ini atine apik, ngomong elek jane ya iso, ora kok ora iso. Ya nyaman jane kok. Tapi ape ngunekno iki ora mentolo. Mergo atine apik. Mbah sampeyan ora nyaut dicok ngomong kok. Rupane ayu-ayu oon. Sing cerdas ngono lho. Wong ayu nang oon, kecantikannya hilang 80%. Pemane wis elek oon. Ha, kuber ae lek kesuwen. Diterusna mboten? Makane nyauto sampean. Uang ini atine apik ya. Ngomong elek jane ya iso, ya nyaman. Tapi apa ngucapno ya ora mentolo, mergo atine apik ya ngarani wong ireng nang ireng ya iso, nyaman. Tapi apa yang ngunekno lho ramentolo. Mas, aku ireng ya Mas. Sing ngomong sapa? Nek kuninge ora samane, tapi manis. Ya padahal ireng ambek manis iki kelire ya padha wae. Tapi rasane beda. Nek atine elek ngarani wong ireng nang ireng iku kurang lega. Aku ireng ya Mas. Ora ireng tok dek ya gosong kok ya. Ireng ora ngono. Ireng ya kaya kancanem lho sik ana jelaret-jelarete. Nang kowe iki meges sak balung-balungem kok. Uang ini hati ini api, ngarani uang pesek-pesek iso, tapi apa yang ngunek nol ramen tolo? Aku pesek tuh mbak, sopo sih ngomong, nek bangire ora zaman gini, tapi sedep. Tapi ini hati ini elek ngarani uang pesek, nang pesek kurang marem. Aku pesek tuh mbak, ora pesek tok deh, nek gue kaya ambles. Pesek isi ana metuntunge nang gonemi roto modele. Mbok ngono, uang ini hati ini api ya. Ngarani wong lemu nang lemu ya iso, tapi ra mentolo, Mbak. Jare wong aku lemu to, Mbak. Ora sampean ki montok. Padahal ya bunder sergakno geret-geretane belas. Ngatine elek, Mbak, aku lemu ya, Mbak. Gajah aboh ya kowe kuwi nek pengen ro. Mulane ya, wong nek atine elek ra iso hidup bermasyarakat ra iso. Wong ini atine elek, kon urip kumpul karo wong akeh ra ngarah iso. Tapi wong iku nek atine apik, uripno masyarakat model piye wae iso, kumpul sapa wae iso, manggon nondi ae diterima. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nek atine apik iku ya, ketok apa ayo dibiji apik. Ketok sapa ayo dinilai apik, dasar atine apik. Tapi wong ngene atine elek, ketok apa ayo dibiji elek. Ketok sapa ya dinilai elek. Ini mbah ora paham ketoke diomong yo. Wong ini atine apik, Bu. Ketok wong sugih ya dibiji apik, ketok wong melarat ya dibiji apik. Mbak, kulane omamuk sugih, Mbak. Sugih nyambut gawene mampeng nang wiridane kenceng, ya pas dadi wong sugih. Ngono. Lah etane omam kok meluwar to, Mbak? Pancen kuwi disayang karo Gusti Allah. Coba nek ra karuan donyane sampe entek. Ya ngono ku pancen dhek wong istimewa. Nek atine elek ya ora iso kon ngono. Mbak,
kula ne mamok so ugeh, Mbak. Sugih ora beres kok. Wis sabane Gunung Kawi ngono lho. Aku gelem ngene sugih ketek biyen, saking aku mau wong aku ki apikan. Nanti teni kapan ana cah cilik awake panas yo kenekan kok ngono kuwi. Lah, kula ne mamok meluwarat, Mbak. Melarat de pancen nang kualat kok. Ben dirasakno kualat yo ngene wong resek yo ngono kuwi. Lah sampean melarat berarti sampean lak kualat. Seje nek aku beda nek aku ki ya coba. Wong ini atine apik ya. Ana wong lanang bojone ayu ya dipiji apik. Ana wong lanang bojone elek ya dipiji apik. Mudah syaratine apik. Cah elek bojone kok ayu men. Cah pinter. Ya pantes to nek bojone ayu. Cah pinteri karo Gusti Allah ya dihadiahi bojo ayu ngono kuwi. Ngono. Kae bojone kok elek. Contone cah sabar. Dilatih kesabarane karo Gusti Allah. Iso telaten ngrumati ngon-ngon ngono kuwi. Ana atine elek ora iso kono, atine elek kae bojone ayu men. Ayu Mas, wong dukun kok. Dukune kendel ya oleh bojo ayu. Entek wate dukun ya mencelat jeng wedok. Kae bojone elek, jane cah goblok. Cah goblok ya ngono kuwi le bojo elek-elek ngono kuwi. Tengah wengi krungu tanggane no jeding kracak-kracak-kracak ini atine apik, pikirane yo apik. Ya Allah, tangga wis wudu, ya ini apik tahajud bendino. Aku kok ora iso tiru, so apan aku iso ngono. Nanti apike ngono, senajan urung iso tiru. Lah nek atine elek krungu tanggane no jeding kracak-kracak, kramas terus. Oh, kaya tak titeni anggar sing lanang nomah yang ngono ae anggar bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Cirine wong atine elek alokan. Sak roe mripate dilokno, sak kerungune kupinge dilokno. Iki ati-ati iki. Bisa ngono ku biasane lambe-lambe kudungan. Wong wedok ira kenekan, mripate ketok apa ya dilokno, kupinge krungu apa ya dilokno. Ya apa ora? Lah wong duwe tangga sugih no selametan mbeles sapi 10. Mau sugih kok disate. Satene sak kepel-kepel to sapi 10. Ngono ki dilokno, nggih sate kok njogo gosong jero mentah. Wong sugih goblok. Engko dikei sate cilik-cilik ya dilokno, sate yo sak laler-laler. Pangane ora nyelilit, wong sugih nek meleki yo ngono kuwi. Lah wong buah lho buah suruhan. Karena mas yang duwe gawe mbok disuguhi apa nang dhuwur meja dilokno kabeh. Ketok roti ya dilokno, nyuguhi tamu roti jamur kaya ngene. Iki demplok ayo mendem, plastike ngantek bau kabeh. Eneng gedang nang pinggire dilokno, gedang kempir-kempir ngene dikekno wong kaya susune Mbah Jah. Mungkin nek grayangi susune Mbah Jah yo gek apan. Nang pinggire ana undi-undi yo didemek, undi-undi kok apa sing ngene diantemno asu kok bongkok ya asune. Engko dikake teh yo wis seruput yo teh ora ngalor ora ngidul. Ya mangane soto lagi sak sendok yo dilokno soto kok kaya uyah jaran ngene. Nek ngoko uyah jaran yo ge apan. Engko misale ketok ngantene no yo pas acara ngantenan kok no. Mbok nganteni le model piye karo wong itu yo dilokno. Pamane ngantene sing lanang gawanteng kaya aku. Enggak ya sapa, masa kaya tukang soteng kuwi. Lih. Mas sing ceramah aku yo nggih contoh aku dhewe. Lah sing wedok ngantene ayu kaya bojoku. Wis purane bojoku kuwi ayu cara kene no ayune kaya ndi ya bojoku yo. Ya ukurane ngono sik to. Sik to meneng tak golekane. Ora eneng, ora eneng. Ya. Wong bojoku, wong kene nek dibandingne bojoku, enggak level. Ngantene sing lanang ganteng sing wedok ayu. Ya dilokno. Pantes ya ngantene aku kok eling jaman kerajaan to. Pantes. Kaya ana tipi-tipi kae lho film-film India. Nengko ngantene sing lanang ganteng nang sing wedok elek jemburis. Ya dilokno. Ngantene lanange paling picek kok matane. Ora melek to piye ranjene. Wong lanang ganteng e ngono kok iso ngrabi bekakas ngono kuwi. Kuwi lho rongsokan kondi dilimpuni. Engko ngantene sing wedok wayu nang sing lanang elek merongos, ya dilokno, ya kebangetan, kebangetan nganten wedok lu ngipi apa mencah ayu ini ngunuh kok iso dirabi garangan anyang-anyangan
Lengko ngantene sing lanang elek sing wedok ya elek pisan. Yo dilokno ala gek ketok langsung nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Afdhalu dzikri la ilaha illallah. Wilo nganten sing lanang wis elek, sing wedok elek pisan esuk ben anake lur rupane piye? Apa sing ora dilokno? Wong kiai diundang ceramah ya dilokno. Ana kiai diundang ceramah tekane ndisi ya dilokno. Kiai nek ra payu ya ngono ku. Wong acara urung apa-apa kok wis teko. Ketara nek njaluk mangan. Paling bojone nomah ora masak. Engko tekane keri telat ya dilokno. Kiai yo jual mahal. Tekane telat ae peh laris e tekane telat. Engko ceramahe suwi ya dilokno. Ceramah ngatokno wong. Kono penak karek ngoceh. Kene bokong panas sikil gringgingen. Sing silo, sing delojor, sing sendeklu. Engko ceramah mau sedelok, ya dilokno. Ya undang ngoyo-ngoyo ceramah ya pitik nelek cret. Tinggal muleh nitik sangutok. Ngono ya antrine suwe, mbayare larang. Iki sing mbok guyu karepmu aku ngono to. Makasih. Makanya bocah soleh ini gue bocah yang aten-atenane api nomor siji gue. Alah meneng gue ramal nyangoni cerewet gue. Bu nah kabeh wong tua pengen dua anak sing apik. Ngene apa mboten? Ngono. Kabeh wong tua pengen dua anak sing apik. Senajan wong tuane ora apik kaya sampean. Maling ya ora eneng sing duwe cita-cita anake dadi maling. Masa eneng maling udang anake, Jong, nang cepet gedhe, Jong, sampeyan ngenteni pake, Jong. Pake iki maling gedhe ya, Jong. Donya sakmene kaya oleh maling kabeh reneng-reneng. Sak nakal nakale wong wedok, ora pengin anake nakal. Wong wedok sing nuwakal iki apa jenenge cara kene? PSK, perempuan suka kelon. Ya ana sing ngarani WTS, wadah titip senjata. Nah, sebutan umumnya ya pelacur, sumpeli alat mancur. Kuwi nek cara etanan jenenge I love you, mari dilapi tinggal mblayun. Ala begenggek lho begenggek. Ora eneng kok sing duwe cita-cita ya anake dadi begenggek ora eneng. Mosok ana wong wedok ngundang anake wedok nduk nang cepet gedhe nduk sampean ngenteni buke. Wis sampeyan kudu luwih laris timbang buke nduk. Ora eneng. Pengen anake apik. Lah cuma kula sampean iki duwe penyakit gawan bayi sing repot warase. Napa niku? Pengen duwe anak apik, tapi ra patek pengen dadi wong tuwa sing apik. Padahal ya do ngerti anak apik cuma iso metu teko wong tuwa sing apik. Mula aja arep-arep duwe anak apik lek urung iso dadi wong tuwa sing mbah sampean ora patek nyaut tok modelne. Diterusno mboten? Aja arep-arep duwe anak apik nek urung iso dadi wong tuwa sing lewong anak ayang-ayange wong tuwa nang al walad sirru abawae. Anak ayang-ayange wong tuwa ku minangka barang, anak minangka ayang-ayang. Lah ayang-ayang kuwi dadine piye? Karek barange. Lek barange mendek, ayang-ayange yo mendek. Lek barange mlaku, ayang-ayange yo mlaku. Ora eneng barang mendek kok ayang-ayange mlaku dhewe. Ayang-ayang bento to piye? Sampeyan rungokno. Woi. Woi. Nek barange obah, ayang-ayange yo melok. Lek barange meneng, ayang-ayange yo melok. Titeni yo, bapake meneng, ibuke meneng, anake lak meneng-meneng. Lah nek ibuke tek-tek, anake yo ngotok-otok. Jawab Bu, jawab Bu. Bu. Lek barangnya cilik, ayang-ayangnya yo. Nek barangnya gede, ayang-ayangnya yo. Nek barangnya ndek, ayang-ayangnya. Barangnya dawa, ayang-ayangnya. Barangnya kenceng, ayang-ayangnya yo. Nek barangnya bengkong, ayang-ayangnya yo. Kuwi hubungannya wong tua ambek anak. Saiki aku takok jawaban. Lek ono ayang-ayang bengkong, supaya dadi kenceng, kuwi sing diongkei ayang-ayangnya atau barangnya. Ditakoni guyang guyu.
lek eneng ayang-ayang bengkong ben dadi kenceng wis sing diongkek wi ayang-ayange to barange. Nah berarti saiki lek eneng anak kok bengkong sekolahe, bengkong ngajine, bengkong akhlake ben dadi kenceng sing dituthuk iki anake to wong tuane. Sama nek duwe anak rontok beling ngene kok anak mbok tutuki. Anggitmu anak belingi kurang tutukan ngono to. Aja mloro ayang-ayang. Tiwas mbok ongkak ongkek ya nang ora kene. Barange nek dikencengno srut ngono. Engko ayang-ayange lak kenceng-kenceng dhewe melok kenceng. Mbok modele ra paham. Kula nek ditakoni wong anak biyen kok api-api kene apa to? Jawaban kula simpel sederhana. Anane anak biyen api-api soalnya wong tua biyen ya api-api. Lah cah saiki kok nakal-nakal kene apa? Jawabanku ya simpel sederhana. Cah saiki nakal-nakal ya mergo wong tua saiki ya. Tenan sama nak seeling to. Gek biyen iki neng cah nakal nanti diwedekno tak ndaro Pak Amun. Mandek kok. Tak kandakno Pak Amle, kandakno bukumu, ayo nakal, kandakno bapakmu, kandakno ibumu, leren nakal ya. Mungkin biar omongan tak kandakno bapakmu, tak kandakno ibumu, biar mandi. Saya kyo balas kok. Eneng cah nakal, nakal mana tak kandakno bapakmu? Kandakno. Merawat itu betul, mengenai tak wedeni. Mulanya aku tahu gaya anekdot, tahu gaya guyonan. Kek biyen neneng bocah nakal nyolong jambu wae tangga konangan sing duwe diwetekno. Ayo kowe nyolong jambuku yo. Ayo, ayo kandakno bapakmu. Yo kosel-kosel lek nangis. Ojo kandakno bapak, ojo. Kapok aku ora nyolong nek kapok. Iso crito ngene iki soalé tau ngalami. Saiki to, neneng jan nyolong jambu konangan sing duwe diwetekno. Ayo kowe nyolong jambuku tak kandakno bapakmu. Nek kandakno nek kae wong enon dhuwur kae ngono. Pak ane dibengok. Bapak, aku pengen kandakno sampean, Pak. Sopo sing sampe kandakno? Sing duwe jambu. Jadi kenakalan remaja, kenakalan anak akhir-akhir ini itu karena memang dampak dari kenakalan kaum gerang. Makanya, Bapak Ibu jamaah sekalian, ayat ayat yang saya baca di mukadimah tadi, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu metode pendidikan. Paling tidak ada dua poin penting dalam ayat tadi. Yang pertama, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, berikanlah kepada aku istri-istri dan anak-anak yang menenteramkan hati. Satu, njaluk diparingi bojo karo anak keturunan sing nenteramno hati. Yang kedua, waja'alna lil muttaqina imama. Dan jadikanlah aku pemimpinnya orang-orang yang bertakwa. Loh, pemimpin dari orang-orang yang bertakwa. Pemimpin itu punya nilai plus dibanding yang dipimpin. Pemimpin itu pasti punya kelebihan dibanding dengan yang dipimpin. Betul? Betul? Kalau pemimpinnya orang-orang yang bertakwa, yang dipimpin aja orang-orang bertakwa, berarti pemimpinnya lebih bertakwa daripada yang dipimpin. Paham? Paham? Ini metode pendidikan. Ayah sebagai kepala keluarga, sementara keluarga, istri dan anak-anak yang dipimpin adalah orang-orang yang bertakwa, berarti ayah sebagai pemimpin keluarga ya paling bertakwa, lebih bertakwa daripada istri dan anak-anaknya. Ngoten lho maksudnya, pemimpin no. Diunggahno saiki kepala desa endi wonge sebagai pemimpin dari warga desa. Lho warga sak desa sing dipimpin iki lho wong bertakwa.
Maka kepala desa sebagai pemimpin ya lebih bertakwa daripada warga desa yang dipimpinnya. Engko lah apik dadine. Diunggahno meneh Pak Camat sebagai pemimpin dari warga sak kecamatan. Lah warga sak kecamatan sing dipimpini wong takwa-takwa kabeh kok. Pak Camat yo paling bertakwa sendiri. Munggah meneh bupati sebagai pemimpin wilayah kabupaten, pemimpin rakyat sak kabupaten. Rakyat sak kabupaten yang dipimpin ini orang-orang yang bertakwa, maka bupati sebagai pemimpin ya paling bertakwa sendiri. Munggah meneh gubernur sebagai pemimpin provinsi. Rakyat sak provinsi sing dipimpini rakyat yang bertakwa, maka gubernur paling bertakwa. Munggah meneh presiden pemimpin wong sak negara. Wong sak negara iki nek takwa kabeh, presidennya paling bertakwa sendiri ngono lho. Mbah ra dikatekno aku ngomong tiwas mau wetenteng kok. Artinya Bapak Ibu jamaah sekalian, keluarga itu adalah madrasatul ula. Lembaga pendidikan pertama bagi anak itu keluarga. Sekolah pertama kanggone anake keluarga. Wah, anake lho urung sekolah apa-apa, yo urung sekolah playgroup, urung sekolah TK, urung sekolah apa-apa. Sekolah pertama ten gene keluarga. Halo. Berarti nek keluarga kuwi sekolahan, gurune sapa? Ya wong tuwa, bapak ibu, guru. Karena orang tua, bapak dan ibu itu guru bagi anak-anak, maka perilaku dari ayah dan ibu pasti akan digugu dan ditiru oleh anak-anaknya. Perilaku baik dari orang tua akan ditiru baik oleh anak-anaknya. Perilaku jelek dari orang tua juga akan ditiru jelek oleh anak-anaknya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebagai guru utama bagi anak-anak, saya sering sampaikan di mana-mana, orang tua harus berani berkata dengan tegas kepada anak-anaknya, ngomong-ngomong, nak, kamu boleh punya guru yang pinter, nak, kamu boleh punya guru yang cerdas, nak, kamu boleh punya guru yang hebat, nak, bahkan salahnya metenteng kabeh, kamu boleh punya guru besar, tapi gurumu yang paling utama adalah bapakmu dan ibumu, nak. Wis tong kagete gek mangko sik ngomong ae. Kamu boleh punya guru siapapun, tapi gurumu yang paling utama adalah bapakmu dan ibumu. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong tua wani ngomong ngono nang gone anake iki soalé wong tuane wis apik, wis pantes dicontoh karo anak, layak diteladani oleh anak. Anak diomong ya manut, nggih Bapak. Bapak adalah guru saya. Bapak adalah idola saya. Saya bangga jadi anak Bapak. Lho nek iso ngono, anak iki nek iso bangga duwe pak sampean, ngono lho. Aja sampai anak duwe pak sampean ku isin. Eneng ngono kuwi anak ditakoni, "Jung, kowe anake sapa?" "Mbah." Mergo isin ra mentolo apa nyeritakno pakane. Njajal nek bapake apik anak lak bangga. "Jung, kowe iki anake sapa?" Bapak kula niko lho sing tukang khotbah teng gene masjid niko. Kalau sing derek mulang teng gene madrasah diniyah niko bapak kula bangga. Kowe mung mikir model ya wis kono. Nek bapake ra ngena, "Jung, kowe anake sapa?" "Ha, pengen bapakku gampang, pegawene silono gerdu mbantingi kertue pake kae." Kenane ya tau cekel polisi bareng kok. Piye gapo wong sak desa je. Ibu api kok. Jadi ngomongi anak ya puwe, "Nak, nak, kamu boleh punya guru yang pinter, nak, kamu boleh punya guru yang hebat, nak, kamu boleh punya guru yang cerdas sampai guru besar, nak, tapi gurumu yang paling utama adalah ibumu." Anak yo, "Yes mom, my mother is my teacher, my mother is my idol." Yo lali aku nek ngaji nang desa yo. Mama adalah idolaku, mama adalah guruku. Aku bangga jadi anak mama. Kalau mama hafal Quran, aku pun harus hafal Quran. Aku harus paham tafsirnya. Ibu apik kok. Lah nek bapake elek, apa ya wani ngomongi ngono nang gone anake? Bapake lho ora tau sapa masjid. Salat ora, Jumatan ya ora tau. Gua yang ngomongi anake, karepe anak ben nurut dhek bar krungu pengajian dipraktekno. "Nak, kamu boleh punya guru yang hebat, nak. Kamu boleh punya guru yang pintar, nak. Tapi gurumu yang paling utama bapakmu ini, nak." Anak yang guyu, "Ha, bapak bintu. Guru model apa? Ora salat." Aku gelek rahe nguyu ambek ngadeg ngono. Bar ya ora cewek, cewek nganggo obat to, obat abet.
Ya Allah. Wes, waktune kari 5 menit. Lah. Lah kenapa nenggone ngarep kok tak kon ngarep ati? Kula ten pundi-pundi ngomong. Imunisasi kanggone anak ya penting menawa. Tapi ana sing luwih penting maneh apa? Imanisasi. Maka dalam Islam itu pendidikan bukan mulai usia dini, bukan pendidikan anak sejak dini, bahkan mulai dalam kandungan. Dalam Islam itu dikenal istilah long life education. Aku bisa baku luar negeri bro, ya ben rodok gaya sate. Mbah ngomongi wong ra cerdas ya angel pancene. Bu, mulai teko kandungan, mulane wong tua biyen iku nek ati-ati. Iku maknane pendidikan anak mulai teko kandungan. Lek nuturi lah ngono to. Cung, bojone iki meteng lho, Cung. Kowe iki sing ati-ati kowe obah sak obah pola sak pola. Awas lho ya, anak em. Lho ngono kuwi. Kowe meteng kowe, ora usah mbleh pitik. Aja mancing. Kowe karepe kon riyadhah kon tirakat. Sing wedok ya dituturi, Nduk. Kowe iki meteng ya, Nduk. Ngomong sak ngomong sing ati-ati, Nduk. Obah sak obahmu, mangan sak mangan sing ati-ati lho, Nduk. Tenan, Nduk. Wong meteng ya ora oleh mangan linggis. Grogalan. Aja ngadeg nang ngisor longan ya, Nduk. Ora oleh ngelangkai alu ngadeg. Kesogrok kok.